tidur gimana pemirsa. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mbak Yi. Ibu iki mau digoleki lek sume Pak Kangkum. Iki krayan Mbak Dila melahirkan, saiki langsung krayan Mbak Dila temennya Mbak Indah itu loh. Mbak Dila nih Om Kir. Mbak Dila hari ini lahiran cewek. Oh cewek. Alias wanita. Podo karo Intan. Kayak anaknya Mbak Indah. Kayak Kinara Lapin ya. Bu tak bancaan ya. Anaknya Mbak Indah, anaknya Mbak Indah. Putrine Mbak Indah, Mbak Mas Dimas ya cewek. Intan ning omahe kuwi ketoke kudunge Salwa. Dan aku pengen melok Mas Ali. Tak kandhani ya Intan kan ya belum. Iki Mas, maem isuk mau tok toh. Tak golekno berkat engko maem ya. Aku pengen melok Mas Ali. Nduk. Olah kae lak ya pupah le, Nduk. Jarene gak enek. Sik tak anokno mripatem. Hati-hati. Ora usah adolan ado-ado lho ya. Ora usah dolan ado-ado. Ya wis nang dolan. Dolan iki nek duwe wayah ibu ora masalah. Kadang ki sampai bengi pemirsa, sampai jam 10 iki dolan ning gone Mbak Nur kan kancane akeh. Wayah istirahat jam 10 lebih kok mulih ngono. Ayo Nduk mulih. Ya tak mboten tak seneni wong dolan kok nek tak kekang temen-temen. Iya sik Dek ngenteni Dek Dewi. Sik. Mboten tak kekang pemirsa. Jare pemirsa yo dibeno Bu dolan berarti seneng nggih. Mboten napa-napa dolan tapi kadang ki terus Intan lali urung maem dolan ket isuk sampai napa sore nek kadang nggih ngoten nggih nek gak tak parani gak mantuk. Kadang mengke bar isak dolan pemirsa sampai malam. Kan wayahe bubuk engko sing didolani ndang gak penak pengen kon mulih. Dadi nggih boleh dolan tapi kan nek saya nggih tak terake ada wayahe. Lho jarene pe dolan lah kok kumbahan ki lap-lape resik pisan. Iya wis resik. Gung garing. Gung garing. Pepene. Walah iya aja kereng Nduk. Pepene. Iya. Iki lap-lap pemirsa domba Intan iki lap-lap ngene iki. Iya ngenteni Dek Dewi. Dek Dewi ndelik ning sor meja iki mang ketoke. Dek. Ayo. Goleki sampean Dek Susi. Ayo apa? Ayo bancaan. Dibaca apa iki? Aku sampean Dek Susi. Wo. Lah wong tre diparani siji-siji ta. Ndak piye tak wakilno pemirsa. Bilang nih pemirsa. Saya kapan macak piye? Udah ngotik dan tak sentrang kok Moh pemirsa tak sote moh pemirsa. Sama nih Dek liwat kene lho Dek macak wayu sampean berarti apa ning bloro iki ape jalan-jalan iki karo Pak aku karo macak wayu. Ya iki kan Dek bengi ya. Oh iya, ayo udah. Dek sampean kayak bu kepala sekolah SD kayak Bu Rohmi. Bu Rohmi Isniwati, ibuke Mas Memet. Lambine yo ngene iki. Memet sapa? Mbak Yune Pak Teguhe Dias. Bu Rohmi masuk gak roh guru SD. Terus pindah ning Semarang. Jenenge Bu Rohmi Isniwati. Kenapa iki nelpone aku? Aku iki tiba didelok wong dobolen kowe. Lho, Dek, ki mang wis tak telepon sami. Dek sampean ning ndi aku ngono. Ketoke aku gak ngetok kok bingung. Iya iki. Enakan dhewe lah ketoke ya. Mbak. Rene dongane dhek ndlosor sampe do. Ning sor meja iki. Aku yo tak melok ndlosor ning sor meja nek nang. Bu. Sare Bu. Yo. Endi Dek ya yo Dek. Nek kene Mbak Nur ngerong ning kono. Oh ya Allah. Iki Mas Ale, Bude bancaan ya. Warungnya tenggone sik. Bancaan sik pemirsa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
soalnya panas sinar matahari mulai nyulut. Iya Pak. Iya, nggak salah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tak ngerti lah. Serangnya pastor ning kono, serangnya ngene. Salah serangnya. Aku mau nglungguh kono. Padha mbek aku. Aku yo anjir wis padha. Lagi dan eten Mbak Dari niki tiga Mbak. Tiga setunggal niki Dari. Niki kerayaan wis ngene iki. Nggih, niki lho. Ayo ke. Niki setunggal pirang? Dibagi bangsa gitu. Niki lepat. Sambung wong 20. Nggih. Sambung wong 20. Siji loro telu papat lima enam tujuh 8 10 11 Mbak itu Mbak. Jenenge kerayaan ya niki yo wis tindung. Nggih kirang siji. Kawan bar terus bagi. Piye Mbak piye? Mbak Suci. Wes dibagi. Mapat nang di mapat. Lho. Iya. Padha wae wis. Ya Allah, alhamdulillah sekarang. Untel dhewe-dhewe wis. Ayo. Wis tak hapus mang videone. Kenapa? Sing enek wong sing klambine ijo mang lho. Aku aja sewampe mbok video, Mbak. Kowe sing tok dhuwit. Wong-wong ngene iki mbok video ora entuk dhuwit, mboten kok ampun kula hapus aku ngono. Lah aku gak roh. Engko tak critani. Akan juga saiki lagi apetis ngono lho pas mang lho Dek pas ngendum iki. Pas amin-amin ngendum kan. Nggih maaf. Tapi tak hapus kok pemirsa karena kan tidak semua orang memang beda pemirsa mesti untuk warga di sini dengan warga di tempatnya Mak Damis itu beda. Nek nggone Mak Damis kan
Ibaratnya disoteng kabeh gelem padha sayuk rukun gawe konten bareng-bareng. Disoteng gelem seperti siji kudungan. Iya. Pas udah ya, Mbak. Aku lho Dik disotingi sapa ayo monggo aku ngono wae. Idep-idep saling tolong menolong. Saya buka berkat Dik. Iki aku bumbuku dipisah, Aku Mbak. gak iki dadekno siji blak-blek wis ngono wae. Ijo Mas ya anu. Ya pinter berarti. Ki mang mbah sapa diuncali ya sayo. Ayo sayang. Makan rong mamnya ki lho mbok buka berkate. Dek sapa jenenge lali aku. Aku gak roh nduk adike kan ning jero. Jihan Fahira, Devandra. Enek Ayu, Jihan, Sifat karepe mah mbok sapa Sifat. Nak opo angel. Iya. Sing arepe pokoke nek Jihane. Jihan, Ayu, Paling panggil Jihan, Bang. Jihan, Ayu, mbek ijek panjang neh gak roh aku. Wes selamat menikmati ya Bunda ya. Wes nek mbok maem Dek. Terserah intene buka biak. Ning kene apa ning ndi Ndak? Ning kene? Ning kene ya gak mau. Kene. Duduk. Oh alah Dek. Mang tripote ning ndi Dek? Mbah Dendi. Tak geret rene ya. Maju nerang Ndak. Maaf pemirsa, Jihan. Mang, Jihan Ayu sapa ngono mang jarene. Jarene mang lho Ibu ya ora patek roh. Intan ijik sik. Iya. Ijik sik. Sik tak patenane sik ya. Jihan. Ada mie, tak reviewne mie, ada telur. Ibu ndi momoh tempe no ijik dek ini. Ijik sik tangane. Untuk ibu-ibu yang berbaju hijau, nggih. Tadi yang kesut tak idik, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya tidak sengaja tadi tapi sampun tak hapus dan itu ngomongnya biantar sekali pemirsa di depan banyak orang. Di depan banyak orang bancaan. Tadi bilang seperti itu. Gak apa-apa. Aku jadi tahu ya, Mas Teh. Tidak semua orang itu nyaman atau mau untuk di syuting. Oh enak men kowe sing entuk dhuwit. Ngene iki trimo mbok syutingi seperti itu. Momoh tempe. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih untuk ibu-ibu yang tadi ke syuting tak sengaja. Anggapin nyuting Dik Dewi aku mang pemirsa. Aku mang nyuting Dik Dewi soalnya Dik Dewi posisi mbok ngarepku. Ndok tak mama. Gendang. Kok tempatnya sampah ndek rene ya? Sik urung berok nek ngoceki. Iya. Tak ndek rene lho. Tak ocekno piye? Ya, he. Nih. Tak mangan sik aku wis. Iya wis. Tak jajal rasane piye. Ya. Heeh. Ndek rene Dok, tak jukuk itu saiki. Jukuk iku lho saiki. Ya, Titik, tapi cekeli ibu. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga-moga Mbak Dila, Mbak Ipa. oh iya ya Mbak Dila lah Mbak Yuni, Mbak Ipa sehat selalu ya. Adik bayi karo ibune paringi sehat. Bismillah. Sing masakno makja iki paling ya. Heeh. Masuk makja sing masak ya Maksum, ora. Maksum, Dok. Saya mohon maaf loh pemirsa nggih untuk tadi ibu-ibu yang sudah bertanya mengapa Mbak Dila, Mbak Dea tidak dikasih sedangkan kalau Mak Damis
punya acara yang ikut Mbak Indah dikasih semua. Terus tak jawab ngene, nggih sayang nggih mohon maaf, monggo jenengan absen nggih sing tidak saya kasih siapa saja. Ngono tak delok tapi komentare kok wis gak eneng ning ndi ya. Bismillah. Kadang emang pikiran mumet mereka. Kae mbak urung mbak kae. Oh iya kas kelewatan. Ku padahal wis dihitung. Mau niki tak hitung pamane 70 kuwi wis pas. Ketambahan kono jadi lali. Untuk yang mengelengkan dan mengabsen saya matur nuwun sangat nggih pemirsa, sudah dielengke. Muga-muga kapan-kapan ada acara ben gak kelewatan kok tak luwehane. Teman-teman. Nah aku mari gak tahu ngabsen di pemirsa, arep ibaratnya ki aku dikei apa aku dhewe lho. Aku dikei apa aku ora dikei, aku dieling-eling atau ora dieling-eling, aku ora tau mikir tekan ngono Mas. Ora sampai mendetail harus ngene. Mari beda-beda nggih maksudnya. Orang enek sing biasa, enek sing mendetail harus harus kudu ngekei ngene. Tidak sama pemikiran pemirsa. Aku entek sik. Pemikiran kita kan beda-beda. Aku kadang tak pikir wis mikir ngono ngene kelewatan pemirsa. Pokoknya nek salah mohon maaf pokoknya kan. Enak jangan tempenya. Enak, alhamdulillah. Penjupuk lawa. Nduk. Iku lho, Nduk. Rambutnya anu pemirsa, bar tak potongna malah apa ya jegring. Paling saya pengen ngaji sama Iya bener. Ngajine kan hari Senin sampai Jumat. Sabtu Minggu libur. Mau rumah pemirsa. Ancan urung maem. Jenenge kerayaan yo ngono kuwi. Abene apa? Gak rasanya aku Kok suara truk ya? Oke Pak O. Apa muat kombi ya tak Paling ya. Oh, segone sakmene akeh bar. Iki mau sing tok gorongan masak adalah lek sum. Terus wis mateng dimasak karo dia to. Karo Mbak Kori ketoke. Nah, begitu mateng langsung dibawa ke situ. Loh. Sing nang warung-warung. Duh. Anake lanang apa wedok? Wedok. Loh. Lah kok padha karo Intan? Ayo nek mulo. Ayo kecolongan ibu ra ngingeti hakmu ini pemirsa langsung. Enggak boleh, pelan-pelan ya, Nduk. Iki dadi dua. Nah, bukannya piye-piye ngesakno kok lambungmu ya. Ngene. Ben, aku mbok nduk cerewet, Ben. Bu Yuni cerewet apa-apa diloroi Intan. Ngesakno pemirsa nek langsung sak scrub hak ngene iki kok iki gak patek lembut langsung ditelan kaya ula kan yo mesakne. Nek gak lengah gak tak ingeti ngoten iku lho pemirsa lo langsung. Sithik-sithik gak apa-apa nduk ora nek sing ngudak ya. Loh. Tirone padha karo intene Mbak Yun. Panggone ning kene. Wis mbok piye-piye insyaallah ngene jempol ya, Nduk ya. Jempol bagus. Mbak Indah panggone ning kene. Wis muga-muga Titi Gemi iso nggawa
iso nggawa cara mono iso nyimpen istilahnya nek wong Jawa iso nyimpen bondo pemirsa. Panggone Mbak Indah kan yang kene. Ana hitungane pemirsa. Metu iki jumlahe pira? Jumlah berarti iki kan aku ngono kuwi mbiyen saka mbahku. Bapake Mbah Yi. Ayo nang Bono Caraka wis bak SD wis ono Caraka. Engko nek awake ono Caraka walik baru maca Fatihah. Jadi menggabungkan antara kejawen karo doa-doa Arab. Kuwi gak lali pemirsa. Kita tinggal di tanah Jawa, kejawene dilalekno. Kita menganut agama Islam. Jadi ojo ngono ngene. Wis pokoke Allahu a'lam bisawab. Wis mbah iku mbah bener mbah salah, wis aku pokoke tak pasrahno karo Gusti Allah ngono ae. Jipuk mending. Ndang, ya pelan-pelan. Pelan. Dik, lho kok kan lho. Ini lho. Sik pusik ban ini ban. Sabar. Pokoknya nek aku ngerti ibu-ibu yang tadi Wis pokoknya iki wis gak makna iki. mbok anu aja sampai kena shootinganku. Seumpama kena sedikit shootinganku harus segera dipotong atau dihapus karena nggak mau gitu. Kita hargailah privasi orang. Ngoten nggih. Kuwi mak jahat kok mak aman tak jak kerja ning aku tak syutingi gak apa-apa Mbak Yun ngono. Nanti ngono pamane nek sing ora gelem pemirsa, tak jak berbagi, gelem tak kasih, tapi mau disyuting. Itu dulu pas titipan dari Mbak Allah. Saya kasih, maaf nggih kula nyuwun nggih anu kula video moh Mbak aku. Aku mau mbok video tapi aku gelem nampa tapi aku mau mbok video dan mungkin kula nek maksudnya memberikan bukti ke yang memberi amanah terus pripun yang anu Bu. Mungkin kan darane mboten kula sampaikan. Aku mengkane kadang sakniki nek dititipi amanah ngoten niku rondok-rondok wedi kan kadang ada yang disut mau, ada sing mboten niku lho pemirsa nggih. Aku mau mbak syuting pokoknya aku mau seneng anakku. Sampai 3 kali tak parani memang nggak mau. Ya wes aku. Apa ndak adanya? Kita hargai privasi masing-masing ya yang bukan turun di syuting. Nggih. Ayo pelan-pelan. Yang buatan di syuting. Ya pun pemirsa cerita pendek hari ini judulnya adalah buka berkat perayaan bersama Intan karena Intan mak mesu mau ngantek saiki jam 3 luwih rumah jam 4 tadi Terus mangan ini wis enak iki. Pun enggak masalah. Kok bengi suara anak ganteng anak ya, Bu? Enggak, wes. Doa terbaik untuk Indonesia. Ini tanda untuk pemerintah Mas Dimas yang baik semuanya, yang kritis, memberikan pendapat, saran yang membangun. Pemerintahnya Mbak Indah, orangnya juga baik-baik ya. Pemerintahnya Repa Sawah yang baik-baik juga. Pemerintahnya Mak Dames, orangnya dari semua lapisan masyarakat, dari yang tua, muda, yang baik-baik semuanya, sehat selalu ya. Dan pemerintahnya Mbah Yi yang juga baik-baik semua, sehat selalu ya. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Enggak tak sebut mah YouTuber sapa ya. Nek YouTuber kabeh engko sampai maghrib ra bar ya pemirsa. Nek YouTuber dari pemirsane Mbak Lipa, Mbak Deni, Mbak Isma Ois, Mak Sumini. Apa neh tan YouTuber sapa neh tan? Sapa? Mbak Mur. Ya wes Mbak Mur, YouTuber Mbak Mur, YouTuber Mak Ngatini. Apa neh tan ku nang. Lah itu tidak disebut. Wes pokoke kabeh tak sebut wes. Sehat semuanya ya.
Kami pamit dulu nggih. Mbak Mur mau pesu Bu ya. Wes, Mbak Mur wes mak ngatini wes. Mbak Mur. Mak ngatemi Mbak Hani Isma, nggih tak eling tak sebut sapa neh ya? Sopo neh Bu? Mbak Encing. Mbak Encing. Sapa neh lah ya pemirsa kok ya dadi lali lah. Pokoknya semuanya nggih sehat selalu untuk jenengan semua. Ibune Monyo. Ibune Monyo Mbak Lipah ya. Iya. Semua ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Review berkat. Ya, cus.